Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebut asman Gusti Allah Rahmani kang welas sing dalem donya lan akhirat, Rahim kang welas sing dalem akhirat baka. Kolang ngendika sapa Isa imam kang dadi imam ala alimu kang alim alimatu kang sanget alime rupane Samsudin alam lakuwe Samsudin rupane Abdillah alam kunyaya Abdillah rupane Muhammadun alam asmane Kiai Muhammad ibnu Qasimin kang dadi putra lanang Kiai Qasim Asy-Syafi'i kang bangsa Mas Syafi'i tamadahum muga-muga ratane insya sapa Allah bi rahmati lan rahmati Allah wa ridwani lan ridwane Allah. Amin. Mugi-mugi badani panjenengan ing dalem kula. Alhamdulillah sakabeh puji iku lillahi tetep kagungan Gusti Allah tabarukan krana ngala berkah bi Fatihatil kitab lan Fatihah kitab li anaha krana sedunan la iku ibtida'ul amrin kawitan saben perkara dibalin kang duweni tikap bagus wa khatimatu kulli du'ain lan pukasane saben donga mujaben kang den sebadani wa akhiru da'wal mukminin lan akhire dongane pira-pira wong mukmin bil jannati ing dalem swarga rupane dari syawabit seganjaran Ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah an wafaqa krana mintan sapa Allah man ing wong arada kang ngarepake sapa man min ibadihi saking pira-pira kaulane Allah litifakuhi mari merti paham bidin dalem agama litafakuhi maring merti paham bidin dalem agama ala wifqi mrodi entase nyucike perkara kang dan kersakake Allah wa sholli lan nyunake rahmat din sapa ingsun wa usallimu lan nyunake rupa keselamatan sapa ingsun alam dolil halqihi ngatasi luwih utamane maluke Allah rupane Muhammad dun alam asmani Kiai Muhammad rupane Muhammadin alam rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Mursalin kang dadi gustine pira-pira utusan Al-Qaili kang ngendika man utawi sapane wong iku yurid ngersakake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan ifaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man bidine dalam agama wa ala alihi tasakkan kanjeng Nabi wasabil sahabat kanjeng Nabi mudada dikirina ing dalem mangsane ilinge pira-pira wong kang iling wasabil wafilina lan laline pira-pira wong kang lali. Ba'dul an ing dalem sakwise basmalah adalah salat lan salam ada utawi iki perkara kang hadir ing dalem manane iki misane kitab fi ghayatil iktisarin dalam kata ringkas watah dibilang bersih wadah tulan nganggo sapensen ing kitab kitab yang tasal alkitab al-musamma kang denarani bitakribi kelawan aran takrib yen tapi supaya ngalap manfaat bi iklan kitab sapa mutajung kang butuh minal mutadiina saking sang pira-pira wong kang ngawiti belajar livuru isyariati maring pira-pira kang syariat wadini lan agama waliyakunan supaya ana apa dal kitab iku asilatan dari lantaran inajati maring klimat ingsun imadine dalam dunia kiamat wa naf'an lan manfaati libadi maring pira-pira kaulane Allah al muslimina pira-pira kaum muslim innahu satune Allah iku samiun dat kang widanget doa ibadi dongane pira-pira kaulane Allah qaribun lan dat kang parek mujibun terkan badani waman lan tawi sepene wong iku kuasa dalem sesepaman ing Allah layahibu mongko ora tuna sapa man wa ida salakan dalem lakone takon ing sira sapa ibadi kawula ingsun ani saking ingsun fa ini mongko sedune ingsun qaribun dat kang parek wa lam lan ngerti sapa sira anahu ing sedene kelakuan kuwi jatuh dan temu badi musaya dari kitab dalam sebagian teladan iki kitab fi ghairi badi dalam sakliyane hudayat kitab tasmiyatuhu ngarani kitab taratan dalam suci ambalan bitakrifi kelawan aran takrib wa taratan lan ambalan kang meneh bi
lan ambalan kang meneh. Watarotan lan ing dalem. Watarotan lan ing dalem ambalan kang meneh. Biwayatil itisari kelawan kitab Wayatil itisar fali dalika mengko krana ara-ara mengkono ijat semetuhu ngarani sapa ingsun ing hadal kitab ismaini kelawan aran loro ahaduma utawi salah sijine isman fal qaribul mujibi aran fatul qarib al mujib Bisar al fadi takribin dalam nyarai pira-pira al fadi kitab at-takrib. Wasan utawi kang kapindho iku al-qaulul mutar aran kitab al-qaulul mutar bisari wayatil itisari ing dalem nyarai kitab wayatil itisar kala ngendika sapa Asy-Syaikh al-Imam kang dadi imam rupane Abu Thayyib wastairun kuncar sapa Abu Thayyib aidan hal malih ya bisujan kelawan Abu Sujah ya milate kang dadi agama wadini tegese agama Ahmadu rupane Ahmadu Kyai Ahmad rupane Ibnu Saini kang dadi putra lanange Kyai Husain Ibnu Ahmad kang dadi putra lanange Kyai rupane Ibnu Ahmad kang dadi putra lanange Kyai Ahmad al-Asbiyani kang bangsa al-Asbiyani. Saka muga-muga nyirami sapa Allah Gusti Allah sarahu ing sareane Syekh Sabi Baramati lan sasane rahmat waridwani lan keridhaan waskanahu lan muga-muga manggonake sapa Allah ing Syekh al-Faradhil Jinani ing luwih luhur-luhure derajat pira-pira swarga. Bismillahi kelawan nyebut asman Gusti Allah Rahmani kang welas asih dalem donya lan akhirat Rahimi kang welas asih dalem akhirat bloko abtadiu ngawiti sapa ingsun kitab ing kitab ingsun rupane hada iku kitab al-qarib wa ulul tawil fatawala iku ismun aran lidati kedhejat al-wajibil wujudi kang wajib wujude wa rahman tawil lafat rahman iku ablahul banget minar rahim tinimbang lafat rahim. Alhamdulillah kabeh puji iku lillahi tetep kagungan Gusti Allah wa tawi alhamdulillah iku sanung alam Allah tasya Allah taala alam lur sapa Allah bil jamili lan bagus ala jadi adime atas arah ala jadi takdime atas arah ngagungake rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh ai malik alamin tek sing ratone wong alam kabeh bi fathil lam lan fathil lam wa huwa tawil fat alamin. Kama kala kaya oleh ngendika sapa Ibnu Malikin Imam Ibnu Malik iku ismun jam'in sim jamak khosen kang tertentu biman kelawan wong yakilu kang duweni akal sapa man la jam'un ora jamak wa mufradun lan tawi mufrade alamin iku alamun lafat alam bi fathil lam lan fathil lam li ana karena sedune alam iku li annahu balani itu kok bi fathil lam lan fathil lam ya annahu krana setune alam iku ismun aran amun kang nambahi lima maring perkara siwa wallahi kang saliyane Allah wal jam'ul tawi jamak iku khosen tertentu biman kelawan wong yakul kang duweni akal sapa man wasalam muga paring tambah rahmat den sapa Allah Gusti Allah wasalam muga paring dubuk keselamatan sapa Allah Allah sayyidina tasih Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad an-nabi kang dadi nabi an-nabi kang dadi nabi wa utawi lafat an-nabi bil hamzah lawan hamzah wa tarkilan lan tinggal hamzah iku sanun menungsa uhya kang den paring wahyu sapa ilaihi insan bisarin lawan syara ayat mal kang duweni akal sapa men ya mal kang lakon sapa insan bi lawan syara wa in lam yu'mar lan senajan dan perintah sapa insan bitablihi wa in lam yu'mar lan senajan ora den perintah sapa insan bitablihi lawan nyampeake syarat fa inumira mongko lamun den perintah sapa insan bitablihi kelawan nyampeake syarat fa nabiyun mongko iku aran nabi wa rasul lan rasul aidan hal malih wal ma'an tawi makna iku yunsiu kang nyukulake sapa kayang sanef assalata ing shalawat wa salam lan salam alaihi tasilafat Muhammad alaihi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad wa Muhammadun lan tawi lafat Muhammad iku alamun alam mankulun kang den pindah min ismil mankulun kang den pindah min ismil ulin saking isim maf'ul al mudhafil aini kang
den tasdid ain fi'li wan nabiyun lafat an-nabi wan nabi lan tawi lafat an-nabi ku badal minhu saking lafat Muhammad au atfu bayan utawa ataf bayan alaihi tasih lafat Muhammad wa ala alihi tasih keluargane kanjeng Nabi rupa atahirina pira-pira kang suci utawi alihi kama kala kaya oleh ngendika sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i ku akorek buhu pira-pira kerabat kanjeng Nabi al-mukminuna pira-pira kang mukmin min bani Hasimin saking bani Hasim bani Muthalibin lan bani Muthalib wakilan lan den sapake watarahu lan wile ingkil sapa An-Nawawi Imam Nawawi innahum setune alihi iku innahum ing setune alihi iku kullu muslimin saben-saben iku innahum setune alihi baleni wakilan lan dungcapake wahtarahu lan wile ingkil sapa An-Nawawi Imam Nawawi innahum setune alihi apa innahum setune alihi iku kullu muslimin saben-saben wong muslim wala ala qalahu lam ngono daun sana rupane atairin fatairin tasaun kang den alap min qauli saking dawuhe Allah taala al-maulur Allah rupane wa itu hukum takdiron dawuh itu hukum takdiron maknane wa itu hukum lan nyucake sapa Allah ing sira kabeh takdiron kawan nyucake temenan wa ala sabatin tasih sabat kanjeng Nabi ku jam'u saibin nabi ku jama'il saibin nabi jam'u saibin nabi iku jama'il saibin nabi aqauluhu lan tawi dawe sunah rupane ajma'in lafaz ajma'in iku tak kidun ngukuhake disabati maring lafaz disabati sumadaka lisabatihi maring lafaz sabatihi lisabatihi maring kedue lafaz sabatihi maring lafaz sabatihi sumadakara nuli nutur sapa unsunifu kang sunif anawi setune kang sunif iku masulun kang den suni bitasnifa dan mutasarin dalam mengapal ngarang iki mutasar bi qauli lan dawuhe kang sunif rupane sa'alani badul asdiqai dawuh sa'alani badul asdiqai rupane sa'alani nyuwun ing ingsun maknane sa'alani nyuwun ing ingsun sapa badul asdiqai sebagian pira-pira kanca iku jam'u sadiqin ku jam'u sadiqin wa qaul jam'u sadiqin iku jama'il sadiqin wa qauluhu tawi dawe kang sana rupane hafizahumullah ta'ala dawuh hafizahumullah ta'ala manane hafizahum raksa ing sedika sapa Allah Gusti Allah ta'ala maknane hafizahum raksa ing sedika muga-muga ngreksa ing asdika sapa Allah Gusti Allah taala al-maulur sapa Allah ku jumlah doa iyatun kang basa donga an amala ing nyenta ngarang sapa ingsun mutasaran ing kita mutasar huwa utawi mutasar iku barang kala kang titik apa lafdhu lafate mawa kasura lan akeh apa maknane ma fil fikin huwa utawi fikih iku luwatan ing mungguh luwatan indal mungguh luwat ikal faham wastilan dalam istilah iku al ilmu ngawruhi bil ahkami klan pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syariat al a'maliyati kang bangsa den lakoni al muktasabu kang den alap min adilatiha saking pira-pira min adilatiha saking pira-pira dalil akam atas liyati kang bangsa prinsip rinci ala mazhabil imami atas mazhabe wong kang dadi imam ala adami kang agung ala mazhabil imami halih tetep ing atas mazhabe wong kang dadi imam ala adami kang agung al mujtahidi kang menuni nasiru sunnati kang nulung sunnah rasul wadina lan agama rupane Abi Abdillahi alang punyai Abi Abdillah rupane Muhammad rupane Abi Abdillahi alam asmane kate rupane Abi Abdillah rupane Muhammad dun
rupane Muhammadun alam asmane ke rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Rupane Muhammadun Kanjeng Nabi. Rupane Muhammadin Kiai. Rupane Muhammadin Kiai Muhammad ibnu Idris kang dadi putrane Syekh Idris ibni Abbas kang dadi putrane Syekh Abbas ibnu Utsman kang dadi putrane Syekh Utsman ibni Asy-Syafi'in kang Ibni Syafi'in. Ibni Syafi'in kang dadi putrane Syekh Syafi'. Asy-Syafi'i kang bangsa Syekh Syafi'i. Ulida lan den lahirake Asy-Syafi'i. Ulida den lahirake Asy-Syafi'i bi Huzatan dalam tanah Huzah sanata sinan dalam tahun 50 amiatin lan 100 wa amatan sedo sapa Asy-Syafi'i rahmatullahi tawi rahmat Allah taala limahalur sapa Allah alaihi muga-muga tetep ing atase Asy-Syafi'i. Alaihi muga-muga tetep ing atase Asy-Syafi'i. Tarkib Iku alaihi muga-muga tetep ing atase Asy-Syafi'i waridwanihi lan ridhone Allah. Waridwanuhu lan ridhone Allah. Yaumul Jumatin dalam dina Jumat salah Rajaban dalam akhire wulan Rajab sanata arba'in dalam tahun 4 wa mi'atin lan 200 ini lan 200 wasafal nyifati sapa al-musannifu ki musannaf mutasarahu ing kita mutasare Asy-Syafi'i ya usapin kan pira-pira sifat minha kang tetep setengah saking ausaf minha kang iku tetep setengah saking ausaf anahu tawi sedulune mutasar fi ghayatil ittisari dalam kata ringkas fi ghayatil ittisari ing dalam kata ringkas. Tarkib Iku fi ghayatil ittisari dalam kata ringkas. Wa niyayatil ijaz lan kata ringkas wal ghayatun tawil fat ghaya wal niyayatun tawil fat niyaya iku mutaqarribani wa balani wal ghayatu. Wal ghayatun tawil fat ghaya wal niyayatun lan lafat niyaya iku mutaqarribani paparakan karone wa kadalan koyo ngono al ghayatu wal niyayatu. Al ittisaru lan tawil fat ittisar wal ijazun tawil fat ijaz wa min hal ijazu biasa wal ijazu lan tawil fat ijaz wa min baleni al ihtisaru utawi lafat ihtisar wal ijaz lan tawil fat ijaz wal ijazu lan lafat ijaz wal ijazu lan tawil lafat ijaz kate utawi roni wal ijazu lan lafat ijaz wa minha lan kutatu setengah saking ausaf anahu wa minha lan iku tetep setengah saking ausaf anahu utawi setengah mutasar iku yargobu gampang alal iku yakrubu gampang alal muta'alimin ing atas wong kang belajar li furu'il fiqi maring pira-pira panging fikih apa darsuhu dars mutasar wa yasul lan gampang alal mutadi ing atas wong kang belajar apa hiduhu alal mutadi ing atas wong kang pira-pira wong kang belajar apa hiduhu atase wong kang ngawiti belajar alal mutadi ing atas wong kang ngawiti belajar hifduhu ngapalake mutasar aistidaru tegese hifduhu tarkib hifduhu ngapalake mutasar baleni teko waya sulu lan gampang alal mutadi atas wong kang belajar hifduhu ngapalake alal mutadi atase wong kang ngawiti belajar alal mutadi atas wong kang ngawiti belajar apa hifduhu ngapalake mutasar astidaru tegese kadirake mutasar ala dari kalbi atas jebone ati liman kedue wong yarwa kang demen sapa Allah kang demen sapa man fi hifdi mutasarin dalem ngapalake mutasar fi fikin dal fikih masalah nilai nyuwun ingsun sapa ba'dul istiqai sebagian aidan hal malis sapa ba'dul istiqai sebagian pira-pira kancaan usira ing tengake sapa ingsun fihi dal mutasar ain mutasar tegese mutasar minat taksimati sing pira-pira panduman lilah kami kedhe pira-pira hukum al-fiqhiyati kang basa fikih wa min hasri sholih
lan saking pelanggaran pira-pira pekerti ada bedil solid tegese pelanggaran pira-pira pekerti al wajibati lan wajib lan mendapati al wajibati al wajibati lan wajib wal mandubati lan al wajibati kang al wajibati kang wajib wal mandubati lan sunah wa ghairi lan saliyane al wajibati wal mandubati fajatu mongko nyebadani panjenengan fajatu mongko nyebadani sapa ingsun ing ba'dul sika ila suwali mar manyunani ba'dul astika fi dalika dalam an amala wa an uksira taliban fi dalika kurang fi dalika dalam mengkono an amala wa an uksira taliban hale wong kang nyupres lisawabi marang ganjaran minallah saking Allah jajan alih dadi piwales ala tasnif dalam mutasari ngatasi ngarang iki mutasar ragiban hale wong kang demen ilallahi maring Allah subhanahu wa nyucake ingsun lawan nyucake tenan ing Gusti Allah wa ta'ala lan halim mahalur sapa Allah fil ianati dalem mitulungi min fadli saking anugerahane Allah la tamami hadal mutasari ala tamami hadal mutasari ngatasini pernahake iki mutasar wa fitaufikilan dalam oleh mitulungi li sawabi marang bener wa huwa tawi sawab iku didul hata iku sawali luput anahu tawi setune Allah taala al mahlur sapa Allah alaman tas perkara ya sak kang ngersake sapa Allah iku tegese ngersake sapa Allah iku adirun ban kuasane ai qadirun tegese kang kuasa abibadihi lan kelan pira-pira kaulane Allah iku latifut dan kang welas asih iku habirun terkang waspada habirun terkang waspada bi awali badihi lan pira-pira tingkai pira-pira kaulane Allah wal awalun ta'i kang kawitan iku muktabasun kang den alap min kauli saking dawuhe Allah taala al mahlur sapa Allah rupane Allah latifun bi ibadihi dawuh Allah latifun bi ibadihi maknane Allah utawi Allah iku latifun dat kang les asih bi ibadihi lan pira-pira kaulane Allah wasani lan tawi kang pindho min kauli saking dawuhe Allah taala al mahlur min kauluhu baleni wasani lan utawi kang kaping pindho iku min kaulihi saking dawuhe Allah taala lemulur sapa Allah rupane wa huwal hakimul khabiru dawuh wa huwal hakimul khabiru maknane wa huwa tawi Allah al hakimu dat kang bijaksana al khabiru terkang waspada wa latifun talfat al latif al khabiru talfat al khabir iku semane asma loro wal khabirun talfat al khabir baleni walatifu walatifun talfat al latif al khabirun talfat al khabir iku semane asma loro min asma'ihi saking tetep pira-pira asmane Allah min asma'ihi kang iku tetep saking pira-pira asmane Allah min asma'ihi kang tetep saking pira-pira asmane Allah taala al mahlur sapa Allah wa makna al awali saking makna kang kawitan al alimu ta kang awali makna al awali lan makna kang kawitan al tarkib wa makna al awali lan utawi makna kang kawitan al alimu dat kang udanene iku al alimu dat kang udanene bida kok iki lurik lan lembut-lembute pira-pira pekerti wa muskilatiha lan bida kok ikil umuri kelawan lembut-lembute pira-pira pekerti bida kok ikil umuri ing dalem lembut-lembute pira-pira pekerti perkara duduk pekerti bida kok ikil umuri kelawan lembut-lembute pira-pira perkara wa bida kok iki lumure lan lembut-lembute pira-pira perkara wa muskilatiha lan angel-angele umur wa lakulan dan gunakake apa al awal aidan amalih bi makna rafikan kelawan makna welas bi makna rafiki kelawan makna welas bihim kelawan ibad faullahu mongko utawi Allah taala al-mahlur Allah rupane alimun datang dan ini bi ibadi kelawan pira-pira kawalan Allah alimun terkipeh
iku alimun dat kang deneni bibadi lan pira-pira kaulane Allah wa bima wadiya wajibinan lan kelawan panggonane pira-pira panggonane pira-pira kebutane ibad rafikun tur kang welas bim kang ibad Rafikun tur iku kang welas rafikun tur iku kang welas bim kang ibad wa makna sani lan makna kang kaping pindho iku ribun parek min makna sani wa makna sani lan makna kang kaping pindho makna sani lan tawi makna kang kaping pindho iku ribun parek min makna lawali saking makna kang kawitan wa yuqalu lan den sapake apa bartu saya dawa bartu saya maknane bartu warus sapa ingsun asyai'a ing suci baruhu sapa ingsun ing syek al fa'ana mongko sedune fa'ana mongko utawi ingsun bihi klan sek apa birun banget warwe ay birun tarkibe iku habirun banget warwe ay alimun tegese banget warwe kala ngendika sapa al-sanifu yang sanef rahimahu muga-muga tetep melasi ing musanaf sapa Allah taala al-maha sapa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asyaiwa imamu al-alimu al-alamatu Syamsuddin Abdillahi Amatun Ibnu Qasim Nasyafiyu Taumadaulahu birahmatihi wa ridwani aminah. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang. Berkata Syekh menjadi imam yang alim sangat alim, yakni Syamsuddin Abdillah Muhammad bin Qasim bermadzhab Syafi'i. Mudah-mudahan Allah meratakan kepadanya dengan rahmatnya dan keridhaannya. Semoga Allah mengabulkan doa kami. Alhamdulillah tabarukan bi fatihatil kitab li ana ibtida'u kulli amrin tibalin wa khatimatu kulli du'ain mujabin wa akhiru da'wal mu'minina bil jannati dari syawabi. Segala puji milik Allah karena berkat dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sesungguhnya Alhamdulillah adalah bulan setiap perkara yang bernilai baik dan pemungkas setiap doa yang diterima dan akhir doa orang-orang mukmin di surga tempat pahala. Ahmadu an wafaqa man arada min ibadili tafaquh fi dini ala wifqi muradi wa usallimu ala afdhalil Ahmadu an wafaqa man arada min ibadihi litafaquhi fi dini ala wifqi muradihi. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan pada orang-orang yang berkeinginan dari hamba-hambanya hendak memahami dalam agama atas yang sesuai dengan kehendak Allah. Wa usallimu ala dalil khalqihi Muhammadin sayyidil mursalina al-qaili. Dan saya memohon rahmat takdim dan sejahtera tetap terlimpah kepada makhluknya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad, pemuka para rasul yang bersabda, man yurid Allahu bihi khairan faqihu fi dini wa ala alihi wa sahbihi mudadadikirina wa sahbil wafilina. Barang siapa dihendaki Allah kepadanya kebaikan, maka Allah memberi pemahaman dalam agama dan atas keluarganya dan sahabatnya sepanjang masa zikirnya orang-orang yang zikir dan lupa orang-orangnya yang lupa kepada Allah. Wabadu hada kitabun fi ghairi wabadu hada kitabun fi wayatil itisari wa tadibi wa ta'tuwa lal kitabi al-musamma bitakribi. Dan setelah membaca semalam adalah salam apa yang ada dalam benarnya yang sana adalah kitab yang dalam bentuk yang sangat ringkas dan bersih, tidak banyak kata. Saya mensunyi atas kitab yang dinamai dengan takrib yang tafi'a biyam al-mutajim minal mutadi'in al-furu'i syariati wa dini waliyakuna maslahatan linal jati yamadini wa naf'al ibadi al-muslimina.
agar dapat mengambil manfaat dengannya orang-orang yang berminat dari para pemula belajar pada cabang-cabang syariat dan agama, dan agar menjadi lantaran bagi keselamatanku di hari kiamat dan bermanfaat bagi hamba-hambanya yang muslim. Innahu sami'un doa ibadi wa qaribun mujibun man qasadahu la yaibu itasalaka ibadi ani fa ini qaribun. Dan sesungguhnya Allah itu mendengar pada doa hamba-hambanya di mana dekat lagi mengabulkan doa, dan barang siapa yang dikehendaki kepadanya maka ia tidak bakal rugi. Dan barang siapa yang dikehendaki Allah kepadanya dan barang siapa yang dikehendaki kepadanya maka tidak bakal rugi. Dan ketika bertanya, barang siapa yang berkehendak kepada Allah, dan barang siapa yang berkehendak kepada Allah maka Allah tidak bakal rugi. Dan ketika bertanya kepadaku hamba-hambaku tentang dan barang siapa yang berharap kepada Allah, dan barang siapa berharap kepada Allah maka Allah innahu sami'un doa ibadi wa qaribun mujibun man qasadahu la yaibu itasalaka ibadi ani fa ini qaribun. Sesungguhnya Allah itu mendengar pada doa hamba-hambanya dan maha dekat lagi mengabulkan doa. Dan barang siapa yang dikehendaki Allah kepadanya maka Allah, dan barang siapa yang berharap kepada Allah, dan barang siapa yang berharap kepada Allah maka tidak bakal rugi. Dan ketika bertanya kepada hamba-hambaku tentang aku maka sesungguhnya aku sangat dekat. Wa'lam annahu yujadu bi ba'di nusayyadil kitabi fi ghairi badihi tasmiyatu taratan bi taklibi wa taratan bi wayatil itisari. Dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di beberapa redaksi kitab ini di selain khutbahnya dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di beberapa redaksi kitab ini di selain khutbahnya pemberian nama kitab ini dengan sekali tempo dengan nama kitab At-Taqrib, dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Intisar. Walidhalika samaituhu bismani ahduma Fathul Qaribul Mujibi Bisar Fadi Taqribi. Maka karena itu saya menamainya dengan dua nama, salah satunya dengan nama Fathul Qarib Al-Mujib dalam mengomentari beberapa lafaz kitab At-Taqrib. Wasani al-qaulul mutaru fi syar'i wa yadil itisari. Dan yang kedua dinamakan dengan kitab al-qaulul mutar dalam mengomentari redaksi kitab Ghayatul Ihtisar. Qala asyayu al-imamu Abu Tayyib wa Stairu aidan bi Abu Sujain Abu Tayyibi wa yastahiru aidan bi Abu Sujain Syabil Melati wa Dini Ahmadu ibnu Saini ibnu Ahmad al-Asfiyani. Berkata saya menjadi imam yang alim sangat alim yang Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim Berkata saya menjadi imam yaitu Abu Thayyib dan populer juga dengan julukan Abu Suja yang menjadi pelita ajaran yakni agama, yaitu Kiai Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asfiyani. Saka Allah sarahu sabibah rahmati wa ridwani wa askanahu ala faradil jinani. Semoga Allah memberi rahmat pada makam beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaan, dan semoga Allah mengabulkan doa, dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Amtadu kitabi hadza wa ismun lidati al-wajibil wujudi wa rahmanu ablaku minar rahimi. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, saya memulai menyusun kitabku ini dengan lafaz Allah, itu nama bagi yang wajib adanya, dan lafaz Ar-Rahman itu lebih mendalam maknanya daripada lafaz Ar-Rahim.
alhamdulillahi wa sana'u ala Allahi ta'ala bil jamil ala jadi takdimi rabbil alamin ay malik alamina. Dan segala puji milik Allah karena maha berkat dengan segala puji milik Allah. Alhamdulillah, terpujian terhadap Allah Ta'ala dengan baik atas mengagungan Tuhan seluruh alam, yakni yang raja seluruh alam. Bifatilami wa huwa kama qala ibn malikin ismun jam'in khosun biman yaqilu la jam'un wa mufradu alaman. Bifatilami li'annahu ismun amun lima siwallahu wal jam' bifatilami wa huwa kama qala ibn malikin ismun jam'in khosun biman yaqilu la jam'un. Dengan fathahnya lam karena fat alamin seperti yang dikatakan Imam Ibn Malik, yaitu isim jamak yang khusus bagi orang yang berakal, bukan jamak. Mufradu alamun bi fathilami li'annahu ismun amun lima syawallah li'annahu ismun amun lima syawallahi wal jam'u khosun biman yaqilu. Dan mufrad lafat alamin itu lafat alam dengan fathahnya lam karena lafat alamin itu nama yang mencakup batas karena lafat alamun itu nama yang mencakup batas semua makhluk selain Allah Ta'ala, dan itu jamak yang khusus bagi orang berakal. Wassallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin an-nabi wa bil hamzah tarkin sanun uhiya ilaihi bisyar'in ya'malu bihi wa in lam yu'mar bitablighi fa inumira bitablighi fa nabiyyun wa rasulun aidan. Dan semoga Allah melimpahkan rahmat dan keselamatan pada junjungan kita Nabi Muhammad yang menjadi nabi dengan hamzah dan tanpa hamzah dan manusia yang diberi wahyu kepadanya dengan syariat yang bersifat yang diamalkan dengannya, dan walaupun tidak perintahkan untuk menyampaikannya, maka jika diperintahkan untuk menyampaikannya maka itu dinamakan nabi dan juga rasul. Maknanya syiwa salatu wassalamu alaihi wa muhammadun alaman manqulun min isma fu'ulin al mudafil aini wa nabiyun badalun minha au atfubayya minhu au atfubayanin alaihi wa ala aliyah tairina. Dan makna yang mengupayakan salawat dan salam atas Nabi Muhammad, dan lafaz Muhammad itu nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditasdid ain fi'ilnya, dan lafaz an-nabi itu badal dari lafaz Muhammad atau bayan di atas lafaz Muhammad dan atas keluarga Nabi yang suci-suci. Kama qala asyafi'a qaribu wa al-mu'minuna min bani kama qala asyafi'a qaribu wal mu'minina min bani al-mu'minuna min bani Hashim banu Abanil Muthalibin wa qila wa tarawu an-Nawawi innahum qulul muslimin. Mereka sebagaimana berkata Imam Syafi'i adalah para kerabatnya beberapa mukmin dari Bani Hashim dan Bani Muthalib, dan dikatakan Imam Nawawi memilih pendapatku ini karena sesungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim. Wala ala qala wa ta'inam tasa'un min qawli ta'ala wa yutarikum tatiran wa ala sabati jam'u saibin nabi wa qawlu wa jemaina takikan sabatihi. Dan kemungkinan perkataan Yosanef di lafaz tahirin itu diambil dari firman Allah Ta'ala dan yaitu lafaz wa yutarikum tatiran, dan Allah mensucikan kamu semua dan susunya. Dan atas sahabat Nabi, lafaz sahabati itu jamaknya lafaz sahibi Nabi. Dan perkataan yang sanaf lafaz itu lafaz asma'in itu menguatkan lafaz li sahabatihi. Semada qara al-musannifu annahu mas'ulun fi tasnifi dan mutasarri bi qawlihi sa'alani Ba'dul astiqai jam'u syadikin.
Kemudian Kiai Musonef menyebutkan sesungguhnya Kiai Musonef diminta untuk mengarang kitab Mukhtasar ini dengan perkataannya meminta kepadaku sebagai teman-teman. Itu lafaz asdiqa itu jamaknya lafaz sadiqin. Wa qaulahu hafizahumullahu ta'ala jumlatun du'ayatun. Wa qauluhu hafizahumullahu ta'ala jumlatun du'ayatun malam mutasaran wa ma qala dua kasura maknahu fil fiqih. Dan perkataan Kiai Musonef itu lafaz hafizahumullahu ta'ala, semoga Allah Ta'ala menjaga mereka semua. Itu jumlah doaiyah agar saya mengarang kitab Mukhtasar, yaitu kitab yang sedikit lafadznya dan banyak kandungannya dalam fikih. Huwa lugatan al-fahmu wastilahan al-ilmu bidaqaiqil umuri. Huwa lugatan al-fahmu wastilahan al-ilmu bidaqaiqil umuri. Al-ilmu bil ahkami asyariyati al-amaliyati al-muktasabu min adilati tafsiliyati. Dan fikih secara bahasa itu faham, dan secara istilah itu mengetahui dari beberapa hukum syariat yang bersifat amalia yang digali dari beberapa dalil hukum secara perinci atas mazhabil imami al-adami al-mujtahidi nasir sunnati wadini Abu Abdillahi Muhammadin ibnu Idrisa Muhammadin ibni Idrisa ibni Abbasa ibni Usmana ibni Asyafi'iyyu atas mazhab imam besar ahli ijtihad penolong sunnah Rasul dan agama, yaitu Abu Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' dan bermazhab Syafi'i. Wulida bi tasanata husina wa mi'atin wa mata rahmatullahu ta'ala alaihi wa ridwanihi yamal jum'ati waridwanuhu yamal jum'ati salah rajabah sanata arba'in wa mi'ataini. Dan Kiai Musonef dilahirkan di Tanah Nanggoza pada tahun 150 dan beliau wafat dengan rahmat Allah Ta'ala. Imam Syafi'i dilahirkan di Tanah Nanggoza pada tahun 150 dan beliau wafat dengan rahmat Allah Ta'ala dan keridhoannya pada hari Jumat akhir bulan Rajab pada tahun 204. Wa wasafal sunifu mutasaran bi usafin minha annahu fi ghayatil ittisari wa nihayatil ijasi wal ghayatu wal nihayatu mutaqarribani wa qada al ittisaru wal ijasu. Dan Kiai Musonef memberi ciri-ciri kitab mungilnya dengan beberapa ciri diantaranya sesungguhnya ya kitabnya sangat ringkas sekali dan lafaz ghayah dan nihayah berdekatan makna, demikian pula lafaz ittisar dan lafaz ijaz. Wa minha annahu yaqrubu alal muta'allimu li furu'il fiqh. Wa minha annahu yaqrubu alal muta'allimi li furu'il fiqh darsu wa syulu alal al-mubtadi'i dua daru wa ala dari qalbi liman ergobu fi hifdi mutasari fil fiqh muhtasarin fil fiqh. Dan diantaranya kitab Mukhtasar itu mudah bagi pemula belajar pada cabang-cabang fikih mempelajarinya, dan itu mudah bagi pemula menghafalkan kitab Mukhtasar ini, yakni yang menguasai di luar kepala bagi orang senang menghafal kitab Mukhtasar dalam fikih. Salani ayatan ba'dul istiqai an uksira fihi ilmu tasari min tasimatil akami al fiqhiyati wa min
asril soli adabul soli al wajibati wal mutibati wa wairihima. Dan sebagai teman-teman meminta kepadaku juga agar saya memperbanyak kitab mutasar, yaitu kitab yang memperbanyak kitab mutasar ini dari beberapa hukum bangsa, dari bagian beberapa hukum bangsa fikih, dan dari meringkas beberapa perkara yang wajib dan sunnah dan selain keduanya. Fa'jabtu ila su'ali fidzalika taliban lisawabi minallahi jazaan ala tasnifil mutasari rogiban ilallahi subhanahu wa ta'ala. Maka aku penuhi orang itu atas permintaannya dalam hal-hal tersebut, seraya berharap memperoleh pahala dari Allah Ta'ala sebagai balasan atas mengarang kitab mutasar ini, sambil orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala fil i'anati min fadli ala tamami hadal mutasari wa fi taufiqi li sawabi wa huwa ditul khotai anahu ta'ala alam dalam pertolongan dan anugerahnya atas menyempurnakan kitab mutasar ini, dan dalam pertolongan dan dalam kebenaran, dan benar itu antonim dari salah. Anahu ta'ala lama yasha'u wa yuridu qadirun ay qadirun wa bi ibadi latifun khabirun bi awali ibadi wal awalu muktabasun min qaulihi ta'ala. Dan sungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat kuasa terhadap hambanya, dan itu 15 AC terhadap hambanya, yakni mengetahui serta wadah dengan keadaan hambanya. Wal awalu muktabasun min qaulihi ta'ala Allahu latifun bi ibadi wa sani min qaulihi ta'ala wa wal hakimul khabiru wa latifu wal khabiru ismani min asma'ihi ta'ala wa maknal awal. Dan yang pertama itu diambil dari firman Allah Ta'ala Allahu latifun bi ibadi, Allah itu 15 asih terhadap hambanya, dan yang kedua diambil dari firman Allah Ta'ala wal hakimul khabir, Allah itu zat yang maha bijaksana serta waspada. Dan lafaz al-latif dan al-latif dan al-khabir itu dua nama dari nama-nama Allah Ta'ala, dan makna al-awali al-alimu bitaqo'il umuri muskilatiha wa yutlaku aidan bimana rafiqin bihim fa'allahu ta'ala alimun bibadi wa bima wadiya wajihim rafiqun bihim. Dan makna yang pertama itu mengetahui dari beberapa perkara lembut dan rumit, dan lafaz al-latif digunakan juga dengan makna belas terhadap hambanya. Maka Allah Ta'ala mengetahui terhadap hambanya dengan tempat-tempat dan kebutuhan mereka, itu 15 AC terhadap dan makna yang pertama itu mengetahui dari beberapa perkara lembut dan rumit, dan lafaz al-latif digunakan juga dengan makna belas terhadap hamba-hambanya. Maka Allah Ta'ala itu mengetahui terhadap hambanya, dan dengan tempat-tempat kegunaan mereka itu 15 AC terhadap hambanya. Wa nasani qaribun min maknal awali wa yuqalu khabatu saya baru fa nabiyun khabirun ay alimun qala al-musanifu rahimahullah. Dan makna yang kedua itu dekat dari makna yang pertama, dan diucapkan saya mengetahui sesuatu, maka saya mengetahui sesuatu itu. Berkata yang musannaf rahimahullah ta'ala berkata, wa lam yashwab al-Fatihah.
كيف